warahmatullahi wabarakatuh. Ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami dumateng sedaya para sutresna budaya. Manut jam kula menika meh jam kalih parandini tasih kathah ingkang kepareng mengapresiasi mirsani lan nenggani kiprahipun kula sak kanca madangkara ingkang miturut dawuh pangandikanipun para pepunden dalam rangka peresmian Hotel Merkur diselenggarakan oleh Sukses Jaya Group dipun pandegani dening pepunden kula Bapak Harsono Lukito sekalian Ibu Eli. Dasaripun dipun sengkuyung kalian Mas Andi Halim putra saking Bapak Harsono. Sumrambahipun sagung para panitia kula ngaturaken panuwun tanpa upami. Menawi dalu menika kula mboten sowan wonten ing Hotel Merkur menika satemah pecah rekor kula selama Februari jebul nganggur mboten temu pundi. Alhamdulillah menika saged sowan kena nggih sangu poso. Poso pos niku berhenti, so niku rasa tegese ngeposke rasa. Hakikat berpuasa adalah mengendalikan hawa nafsu yang